Matur sembah nuwun ya, Nok. Iya. Wis di ngandel ora. Wis tak bedhek pokoke. Iya. Ayo wis piyai semene rawuh kabeh mrene. Monggo arepa wis dikeki layar kuwi sing jeneng nonton langsung ki nek ora langsung ya ora trima. Ya. Mula ya banjur padha ngangsek neng pinggir pendopo kene ya, Mak. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Bengi iki awake dhewe tinimbalan sowan ana ngersaning para pepunden-pepunden. Ya. Utamane para bapak-bapak sing lenggahane ing Baliarjo kene. Ya. Acarane apa? Ora liya kejaba mung upacara adat bersih desa Baliarjo 2019. Oh ngono ya, Mak. Iya, kanthi temane berbudaya penuh warna, menandai lahirnya gerakan pemuda Baliarjo dalam mewujudkan Baliarjo sebagai desa budaya. Iki apik, Nok. Ya. Seluruh rangkaian acara ini dikreasi oleh Karang Taruna Desa Baliarjo bersama ketuane Yogi Mas Anjar Susanto sebagai ketua Karang Taruna. Lah harap ning pemuda Baliarjo semoga desa Baliarjo menjadi desa yang menjadi rintisan budaya dan dapat menjadikan Baliarjo yang semakin makmur sejahtera melalui karya nyata yang dituangkan dalam berbagai acara baik hari ini maupun acara selanjutnya. Nek tok tegeske piye? Nek tak tegeske pancen niating para pemuda Karang Taruna kuwi apik kuwi becik. Tegese nguri-uri marang budaya. Ya. Sebagai pemuda kuwi harapan bangsa. Ya. Mula ya aja nganti ninggal marang budayane, ya tata budaya uripe, ya tata budaya sandangane lan sak piturute kabeh kudu nganggo budaya. Merga budaya iki ora kok mujudake sewijining wayang kulit ketoprak jatilan utawa liyane kuwi wujuding budaya. Ning budaya urip saben dina kuwi ya mujudake sewijining budaya, no. Ya. Jarene Karang Taruna kene wis padha di setujone nek eneng pidato utawa eneng pranatacara kudu nggunakake basa Jawa. Mergo ndak kelangan Jawane. Kuwi apik, kuwi becik. Ya. Ngono ya. Ya. Lah aku matur ya tata budayane sing ditata, pengendikane cara Jawa ya apik. Busanane ya budaya cara Jawa. Ya. Mula aja nganti dilanggar. Nek wis niat ya niat tenan. Ya. Nek ana kurangane ya nyuwun kritik saran karo para sepuh sing pancen ngerti nyang budaya Jawa. Lah iki mau urung-urung wis dilanggar. Sing ngendi? Sing ngumumke kejuaraan ki mau nganggo surdan, nganggo jarik, nganggo iket. Ah iya. Ngono ya, Mak. Iya lah, kuwi perlu kritik dan saran, perlu diteliti. Iki ora anu lho, nek ora nyacat ning kabeh-kabeh kritik. Awak dhewe sing wis kaya ngene nuwun sewu ora pamer. Iki sing mbutuhke kritik dan saran saka sapa wae. Ya, pancen ya bener ngono ya, Mak. Ya. Ning sing wigati matur sembah nuwun pokoke bengi iki awak dhewe wis kantimbalan sowan meneh ana ing Baliarjo. Ya. Sing dek mben terakhir kae sowan mrene. Wah, jan udan. Heeh. Nganti piyai padha mresani ora iso mresani mergo Jan sewengi ngedhek dilalah bengi iki dipaske tur ya bejo-bejaning Piyai Baliarjo le teko ning nggon aku rada telat ning kok sing dipilih tanggale isih kosong, no. Ya. Kuwi wijining kabejan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Ki pirang-pirang titipan-titipan Ya. sing kepareng ora ana atur ingkang wajib tak aturake saning Gusti. Muga-muga kanthi sarana merti dusun iki Baliarjo utawa merti desa iki pinaringan ayem tentrem, guyub rukun wargane, nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna, saya ngrembaka ing samubarange pinaringana barokah sanga panguwasaning dat kang murweng dat. Allahumma amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Apa wae bakal luwih menjila tinimbang warsa ingkang wis kepungkur, apa wae luwih becik tinimbang warsa sing wis kepungkur. Ya, pancen bener, Mak. Ora ana sing iso diaturake, no. Ya, matur sembah nuwun. Iki saka panitia ya tandang-tandang wis nyuwun lagu Podang Kuning Sambel Kemangi. Oh iya, matur sembah nuwun Kagem Bapak Lurah, Bapak Agus Setiawan Sarjana Ekonomi lan semua Karang Taruna. Matur sembah nuwun. Diwaca mbaka siji engko ndak didukani, no. Ya. Saking okehe aku nyuwun wektu sadilo karo para lenggah. Ya, tak suwun sing sabar mengko lagu-lagu bakal diaturake. oh iya.
Lan uga minta doa restu Ude Suratman Grup 303. 1 TB Wisanggeni Baliarjo, 2 TB Berlian Keramik Baliarjo, 3 TB Hilal Pelayan. Lah iki sing anyar 4 Cafe Trader di Wisanggeni 303 lan Jatilan Turangga Klinteng Wisanggeni. Oh iya. Wah, Jatilan iki akeh banget. Nganti demite we kurang. Ha iya. Mula saiki Wiyaga karo Sinden ki kalah peyine kalah karo Demit no. Iya. Dhewe main ning Tepus, engko rampung bar ngangslup mlayu ning Karangmaja. Iya, Merga Jatilan saben dina iki pirang-pirang nggon. Iya. Monggo Demit saiki semakin terkikis uripe. Badan alus ki semakin didesuk karo alas sing maune dienggo papan Demit deki omah, deki hotel. Iya. Mula mesake no. Iya, ya ora apa-apa. Ning sing penting duwe Jatilan. Oh iya. Matur suwun. Lan iki ki mau De Suratman wis tak aturake. Liyane sik engko nek ana sing kliwatan aku didukani no. Iya. Aja nganti kliwatan. Iya. Saka Ude Suratman mau. Iya, matur sembah nuwun. Lah kok mengi iki? Oh iki apa? Iya. Engko ndak lali. Oh udu. Cilok iki. Ugi mohon doa restu iki mau wis diaturake saka usaha dagang Suratman nyuwun lagu bebas. Oh iya. Lagu bebas. Sugeng dalu yo cangik nyuwun sesideman kula Pak Ratno saking Gading. Ya. Nyuwun lagu Rara Jonggrang. Waduh. Kagem Rama Lurah sapunggawanipun sedaya warga Baliarjo saking kula kasiwun. Oh iki Pak Kapolsek Ngawen. Ya rene iki ya ngopo? Wong seneng kok ya Lah iya. Lho karepku ki ngundang dhewe ngono lho, ora ming delak-delok. Sugeng dalu kula doni BWKS Gunung Kidul badhe nyuwun lagu Podang Kuning nyekar Mbak Agnes di dalam Mbak Agnes dalu menika nembe putranipun nembe mondok. Ya. Ya nyuwun pangapura. Sugeng dalu Ki Sena kula fan saking Jember, Jawa Timur. Sengaja sowan mriki pengen ningali live nyuwun gending Banyuwangi manut gene menika kagem para penggemar wayang kulit. Oh nggih, matur sembah nuwun. Saking Ganes Jember, wassalam. Ya. Isine apa nok? Bukae. Kok kaya ngedap-edapi. Waduh. Apa? Rokok kowe ora cocok. Yes. Karo duit 100 ku ya ora cocok. Cocok nek iki. Ya, matur sembah nuwun. Saking kula penggemar Sukoharjo. Waduh, badhe matur nyuwun uler kambang Podang Kuning menawi kaparing nyekar genduk Elisa kok Utsa. iya. Gending menika katur warga masyarakat Baliarjo matur sembah nuwun saka Sukoharjo we rawuh mrene nok. Iya. Adoh-adoh ya, Mak. Yo, kayane wis entek iki nyuwun lagu Caping Gunung. Kula tumirin Jakarta. Wo. Kula ngefan kalian panjenengan nggih. Kalih Elisa tak rewangi adoh-adoh saka Jakarta. Ketoke ngapusi iki nok. Ya ora. Paling duwe dalem neng kene paling. Ya. Biasane piyai kene iki akeh sing padha lenggah ning Jakarta. Iya. Pokoke anggere tertib gandeng ki piyaine akeh banget sing padha mresani lan bengi iku go di live streaming secara langsung no. Ya. Live streaming ya kuwi saka channelku dhewe, channel pribadiku ya kuwi Dalang Sena channel, ya uga ana channel PWKS Live. Wis urip meneh iki. Urip meneh iki wingi wis sentik-sentik arep modar. Saiki urip meneh no, syukur ana asupan nyawa. Iya. Ya matur sembah nuwun. Ya, yo diaturke mboko siji. Ya, sinden ana pira? Kokean iki no. Aku mau kaget bareng tekan kene iki mangan bareng karo Wiyaga sinden iki sindenku tak hitung. Lho. Iki akone sapa nggawa sinden songo iki aku. Iya. Wah, ya ngentek-entekke dhuwit iki. Mula kok sepeno-sepene tak hitung ki badiku kok ora mundak-mundak to iki. Bul nggawa sinden pirang-pirang ngene iki wis ora kanggo gawe kabeh iki. Ya ora apa-apa ya kabeh mengko kanggo gawe. Ya, Caping Gunung sik diaturake kagem para lenggah, para sutresna budaya. Ya. Nah, kok
mesti ciri khas lho. Ciri khas ngendi? Gunung Kidul iki mesti ngene iki. Kok ciri khas Gunung Kidul? Anggere aku pas obo tembang, mesti pas wedang metu. Ngendi-endi mesti ngono kuwi nok. Iya, karang wis dipaske. Wis dijadwal jam semene metu, jam semene metu. Iya. Salon-alon. Ya, ayo. Wiwitan saka sinden pojok dhewe iki, ayo. Iki tak kenalke anting aja kuwatir. Sekuat sinden warga Laras Nyu. Wah, baru. Asli Banyuwangi. Banyuwangi. Mbak Anting. Ya. Ayo dipamerke suaramu. Nggih. Heeh. Kowe golek sinden kok lepek-lepek ngono kuwi. Sing jeneng sinden ki ayu akeh, ning mental ora ana ya pirang-pirang. Niki arep lepek ngene iki ning mentale jos iki nok. Iya. Bocah-bocah isi iki ayu-ayu pirang-pirang nek dijokke ning pabaratan wis ora kanggo gawe. Aku malah seneng sing luwuk-luwuk ngene iki. Iya. Nek dijokke ning pabaratan, engko nek tak pamerke nek tembang Banyuwangi, wah mesti jos. Iya. Ayo, Ting. Caping gunung. Heeh. Nggih. Saben kowe nganggo seragame sapa kowe? Mbak Tatin. Heh? Mbak Tatin. Nyilih to kowe? Nggih. Durung duwe seragame warga Laras. Lah dereng. Sesuk tak paringi dhuwit tuku sing pirang-pirang ya. Nggih. Yo. Saben Mengke nggih, Pak De. iki karo omongan ro sapa e? Niku lho kan ngadeg-ngadeg mengke wong dereng jenengan Ken ngadeg. Oh iya, bener kowe ya. Iki piye? Wani nyauri wong delok iki piye ya? Ngadeg-ngadeg mengke nggih Pakde. Iya. Ayo cah rada aku nek ngopeni sinden petuk-petuk ki seneng kan. Iya. Ayo, manggon. Ayo, Ting. Saben bengi. Yo. Saben bengi. Suarane ya iso diandalkan. Iya. Nyawa. Ko tang jetang dung Geser nggih, geser. apa? Geser mboten. Lah kowe kok sing ngakon ki kowe ngopo? Geser karo ora kok sak karepku aku lagi menikmati suaramu. Kowe iki lagi tak tes bengi iki. Nek masuk besok pagi tak kasih duit nggo tuku seragam men padha karo mbak-mbake. Nek ora masuk ya sesuk-esuk kowe minggat to. Iya. Yen memajang pindho, ayo kowe pindho, khusus kowe pindho. Yen memajang Ya bagus suarane entuk. wong karo janur kuning pun Ya, sip. pindho lho niki punan. Hah? Pun pindho. Iya. Aku pindho wis ora kuat kok. Iya. Ayo kowe jek enom kok ya. Ayo jajare Mbak Orisa. Mesti turu. Kembang. Ya. Kembang wae Pisan apa pindho? Pisan bae iki wis kulino melu ana. Ayo Mbak Ika. Pacitan. Ya. Loh, ora terus ngombe. Sing sopan. Ya. Ngombe ya ngombe ning ora karo joget-joget ngono kuwi. Ya bocah aja diseneni terus. Joget engko nek ngeber Banyuwangi anggere ora apik ditanono. Ayo ik. Pacitan
Mek kendang jaipong sing ngisor Mas. Ya. Diunekke. Pokoke on semua nek limbuane niki on semua. Ya, jejere monggo. Ya. Panas Mbak Elisa. Wo, sing urung prisa. Iki asline Mbak Elisa Or karo Alaso. Yaine iki to. Ya Mbak. Bali mrene. Parian. Ayo. Ora tingak-tinguk parian kok. Kagem Desa Baliharjo. Nah, wis ben dinaik kesempatan. Yo. Bapak Bali kerja. Tak tutuk sapu. Ya, bocah kurang ajar kuwi. Terus artine? Warga Desa Baliharjo. Tansah rahayu. Apik, amin. Yo. Jejere Mbak Orisa. Ya, wajib nganggo parian. Wajib iki yo. Sapirangan pancen wis do nunggu. Heeh. Monggo Mbak Orisa. Ana tela. Ana tela. Rada dawa. Mangsaku nek gawe ukara kok mesti aneh-aneh lho. Nih ya ana tela dawa iki ana. Terus mugi warga Baliharjo sehat-sehat sedaya. Amin. Anggere dawa ya sehat. Iya. Nek ra iso dawa jelas ra sehat. Ayo jejere Ika. Ya. Tuku klapa. Loro cacahe. Warga Baliharjo lancar-lancar rezekine. Lancar-lancar rezekine. Ya. Ki ning layang meneh ki no. Apa? Iki rumangsaku piyai siji iki jane wis kerep ndelok lho. Ning penyune lagu ki mesti lagu campursari. Iya. Janda baru karo pamer bojo. Oh, iya. Kaya meso nekat njaluk lagu. Ning kono-kono iki bapake iki ya mesti ora tak turuti wae. Nek nyuwun Banyulangit. Iya. Ayo kene ora iso nek gamelan iki iso meso janda baru karo pamer bojo. Iya. Bajute. Mangga ya. Aku mau mangan. Rasane tek tonjo neh. Wah. Ya basa kene lho wis ah. Ya sing aja. Terus muga lumintu karaharjan warga Desa Baliharjo neh. Ming mergo neh kok dudu ditambahin aneh-aneh ora. Ya ora apa-apa. Ya jejere, ya. Pak Seno. Sapa ndelok aku kuwi? Kula. Pak Seno ngopo? Sabane parangku sumo. Oh iya, Mak. Mrihatinke kanca-kanca kuwi. Ya terus. Mugi warga Baliharjo tansah panjang yuswa. Tansah panjang yuswa. Ya Mbak Ayu. Ya. Songo lho iki. Songo ya memakan waktu terus sing pojok kono iso pecah sirahe. Lah opo? Kentekan ukara wisan. Iya. Ora apa-apa, ya. Ayo yuk. Neng kali. Nah, iki tiboki. Golek welut. Terus Warga ing Baliharjo mriki. Oh iya. Tansah cancut gumrego. Amin, jejere. Wis dikliwati ayu ora nganggo o lho, Baliharjo ora nganggo o. Kok ra metu suarane? Mbok digedhek cengele. Niki mati, Pak. Oh, alah. Yo, baleni. Ana ula
Ah, saiki metu ulane. Coklat ireng warnane. Wah, kula jangan. Mugi warga Baleharjo Ya, tansah makmur wargane. tansah makmur wargane. Terus jejere Mbak Wahyu. Ya. Aku weruh buta. Terus Gilani rupane. gilane rupane. Aku iso weruh kok gila kak aku. Terus Sedaya warga Baleharjo. saya warga kalian. Oh buta kuwi medeni ya iya. Domong itu madu cengengesan ora asli. Oh brengose iku ya. Terus Ginayo panjangkane. ginayo panjangkane. Iya. Ayo terakhir Mbak Prastiwi. Gelar kloso. Gelar kloso. Nggo dodol apem. Ya apem sak nggonamu iki ora payu. Maksudnya apem daganganmu iki ora payu. Ya payu wae. Ya ora kaya. Ya wong sing do nganu. Apem klenyit ngono kok. Wis ngelengo. Wis tau ngrasake to? Wis. Muni ngono. Wis ora enak tak lepeh kok. Beh apa iki aku? Yo dijupuk meneh kok. Ora wae cukup meneh apa. Yo. Gelar kloso nggo dodol apem. Baleharjo ayam tentrem. 100. Surasan dadak mikir kowe tak pikirke. Soale wis kiai sepuh mbangane stroke. Senengane ora. Panasutan. Ayo, Mbak. Selanjutnya siapa? Mbak Tatin. Yo. Panasutan. Aling-aling. Capeng. Ya, monggo bareng-bareng kanca yuk. Misowa kaping gunung. Ya. Nadyan wadon sarta sedikit lagi no, sedikit lagi piye iki PWKS live sing nonton wis meh 2000 ya nggon aku channelku Dalang Sena sing nonton wis meh 7.500 oh ya wingi wis pecah rekor 10.000 mau aku ngejak pecahke meneh 11.000 oh ya alon-alon mak mangga yuk inumane banyu ya ayo yu Wahyu ora Prastiwi terus dek jaman monggo Mbak Wahyu mbok terus dindangdutke kur monggo dek jaman
ana kepretane. Iya. Iya. Lah wong ya ora kangsen kok ya. Ha iki sing jeneng pengrawit ki sing duwe ide dhewe-dhewe iki ngono kuwi. Misale ana sing duwe ide, sing gemung duwe ide, engko suwuke ganti ngene. Aku diratake karo pengrawit liyane. Oh, lumantar WA. oh iso dicatet notasi. Iso. WA-ne tinggon grup dicatet cet wis kabeh gatekke kabeh. Ya. Mulane kompak. Ya ana sing kleru barang. Ha iya. Ya ngono kuwi biasa ya, Mak. Biasa ngono kuwi karang ya lagi pertama kok ya. Ya, pancen bener ngono. Heeh. Ya, yo miwiti. Mboko siji sindene diaturake, atur panglipur para lenggah. Ya. Iki ana sing nyuwun digunggung kumpul sing nyuwun podang kuning pirang-pirang ora jamak no. Ya. Mula sing akeh panyuwunan diaturake dhisik. Iki nek aku nuruti WhatsApp Ya. iki lho, iki WhatsAppku saka penonton-penonton streaming ki ana 100 chatting luwih. Oh iya to. Iya. Iki nek tak waca luar biasa. Ya. Matur sembah nuwun. Ming pokoke engko diaturake mboko siji. Ya. Ana sing saka Semarang, Maluku Tenggara, Maluku Utara, Kalimantan Tengah, Ya. Sumatera Utara, Ya. Freeport, Papua, Sorong kono wae mirsani no. Wah, iya matur sembah nuwun. Padha tresna karo wayang. Ya, iki ming dadi srana yen to wayang ki ora bakal ilang. Ya. Akeh sing padha tresna, akeh sing padha nersnani. Ya. Ayo diaturake. Yo, Mbak Orisa Widyasari tampil ke muka. Ya. Monggo Mbak Orisa tindak ngajeng atur panglipur. Orisa saking piyungan lokal menika nembe gerbine. Wis tak omongke komplit to. Mbak Orisa nembe pedal menika nembe gerbine. Iya. Lagi meteng tenan, Meteng enom ya ora apa-apa. Sok bocahe men nek wedok dadi sinden nek lanang dodol bensin. iya. Kok Ora gathuk ora. Bas seniman. Ya. Ayo, Mbak. Podang kuning iki pamundutan sing paling akeh. Nggih. Diaturake. Ya. Nadyan nuju Temong peksi. temong peksi Aja ngemingke mek ming nadyan ming peksi wae. Iya. Aja dimengke ya, Mak. Iya. Neno alus manis tur merak ati neno wis semingguan kula nek neliti chatting-chatting ngene iki ana sing lucu lho. Ana sing lucu kok. Ana aku ya marai guyu Sopo? saka Mas Jafar. Mas Jafar ki sapa? Mas Jafar ki biasanya sok mijeti aku kuwi tunanetra. Oh. Aku oleh streaming kok mengikuti nonton streaming wonten ing griya. Nonton kae dhek ya ming peteng tok. Iya, wong ora weruh kok ya. Terus goleki si podang kuning neno ibu bunga lelo nyanding bisa
Ayo wis ora apa-apa. Ora apal. Iya. Awale lali Pak Plung ngoten. Nggih, matur suwun Mbak Orisa. Ya. Iki ana susulan. Saka sapa no? Saka Ude Suratman. Oh iya sing mau wis tak aturake mau. Ya. Ude Suratman. Nyuwun apa? Nyuwun Sinom Parijata. Wah, ya diaturake alon-alon. Ya. Ki karo ngetes sapa? Biasane Elisa iki nek nyanyi bangsa nyanyi dangdut-dangdutan saiki ngetes Sinom Parijata modar ora kowe. Nek ora dingonone ndak tuman wae. Ya. Ayo Elisa Orkarus Alaso. Ya. Sinden saka tengah hutan. Ayo. Monggo Mbak Elisa jumeneng. Ya, rasa tak sepoti. Entek sepote wisan. Nggih, sugeng dalu warga Baleharjo. Wah, akeh tenan edan tenan iki akeh tenan Pak sumpah iki. Tekan kono kae lho. Ayo, Piyai Gunung Kidul ki nek karo wayang padha tresna. Yo. Kejaba saka kuwi ya mbeng iki sing dinteni ora mung aku tok. Ning kepengin ngerti polahe sing do ngarani iki Pak Suno saiki nggawa sinden rada pekok ngono barange. Apa pekok? Heeh. Aku yo ning kene iki kepengin rene mergane arep golek wedhus, Pak. Apa? Golek wedhus. Golek wedhus? Yo, jarene modal 2.000 entuk wedhus. Isih ra apa wedhus e? Modal 2.000 entuk wedhus ki saka apa kuwi? Iya, jarene iki acarane kan iki macem-macem. Ana doa bersama, doane we apa macam-macam agama Islam dhewe, agama Katolik dhewe, Kristen dhewe, kepercayaan dhewe, wis macam-macam pluralisme. Iya. Ya, terus ana acara apa nyekar leluhur barang. Leluhur disekari. Piye? Leluhur disekari iki piye, Pak? Leluhur ki sing wis semari mbiyen, simbah-simbah mbiyen. Oh, simbah-simbah Nek cara mbiyen. Jawa jenenge leluhur. Iya, lah kuwi ana kirab, ana ya apa jalan sehat barang entuk wedhus. Modal 2.000 entuk wedhus. Aku Kuwi kan nek pengen. menang le jalan sehat, entuk Nek hadiah ora. wedhus. Ora 2.000 entuk wedhus, bakule modar. Iya. Ya aku pengen tanggo kanca e mesake aku. Nek mun dhewe kan ono kancane wedhus lumayan. Heeh. Jomblong ngenes. Apa? Jones. Jones ya? Jomblong ngenes. Lah kowe golek piyai Aku kene. Golek wedhus aku, Pak. Heh? Maksudnya golek piyai kene ben Wong kene Baleharjo kene. dadi manten. Iya. Tadi manten. Ora lah sesuk aku ngenteni zonasi wae. Nek wis zonasi kok nak kawin dhewe. Zonasi ki maksudnya piye? Ya saiki sekolah nganggo zonasi ya lho, Pak. Piye? Dadine nek sekolah ya kudu ning daerahe ngono kuwi moro-moro ngerti-ngertine iso sekolah ning kono ngono kudu ning misale sing cedhak SMP ngendi ya mlebu kono. Lah sesuk suwi-suwi 2020 ki pernikahan ya zonasi. Zonasi piye? Dadi ngepek tanggane dhewe ngono. Nek wis ra kawin-kawin wis ndang le penting kawin ngono. Ya pinter, cah iki cerdas kok ya padake ya saya. Iya, ayo. Ya ora apa-apa nih ya karang saiki peraturane kaya ngono ya dinut wae. Nggih. Ya. Mencoba peraturan baru. Iki luar biasa iki Karang Taruna Baliharjo sing minangka dadi panitia-panitiane sing panjenengane iki para muda-muda sing kepengin mengangkat budaya. Budaya, Nah, bener sekali. Baliharjo iki direncanakan menjadi desa Budaya, keren ya Pak. Aku ki wis tau ning kene wayangan ning kene ning ora karo jenengan sampean kowe kuwi. Ora. Dadi karo mbiyen karo ya rong kaya ngene aku bayaran 100 wis sak kloso karo ceret aku mbiyen. Wis komplit. Ya ora apa-apa ya. Ning kene yo ora kaya ngene saiki wis dadi kaya ngene dadi bentuk pendopone luar biasa. Iki ana backdrop apa jenenge dekorasi barang. Dadi nek apa ya ana videotron barang iki mau jare ana TV gede. Kuwi pemikiran cerdas anak-anak muda Baleharjo iki nek ra mergo kuwi ya ora dadi. Luar biasa perlu diapresiasi. Enggak cuman itu ini juga live streamingnya dari Baleharjo sendiri ada. Namanya apa tadi? Aku ora ngerti nek live streaming dari Namanya apa Mas tadi? Baliharjo. Hah? Sing seru. Hah? Ojol.
Sorot media. Sorot media. Kuwi saka kene, kuwi makane kreativitas desane langsung maju sama maju-majune. Iya, luar biasa. Sesuk kan Gunung Kidul dadi desa wisata, calonnya dari tempat pariwisata. Nek dari sekarang udah direspon sesuk sugih desa iki. Pinter tenan kowe, heeh. Aku ora ono tunone ngejak kowe iki tenan. Apa? Carane berpikirmu iki luar biasa. Aku ngakoni kono aku ki dalang ning lulusan SMA. Aku nek ora ngejak sindan-sindan sing uteke kaya kowe-kowe kuwi, iya. Otaknya, cara berpikirnya cerdas ngono kuwi cilaka. Iya. Lah aku berarti ngunggahke derajatmu to. Ora. Padake aja remeh kowe. Aja remeh dengkulmu mlocot. Oh jelas ya. Iya. Ya syukur. Ayo S2 kok ya. S2 ya mang. Sinden-sinden iki kabeh S1 kabeh, SSN ini nek Elisa iki luar biasa. S2 we psikologi. Tadi cara otaknya bekerja itu ya event apa wae mesti tak pasrahke dheke ana. Oh jujur kowe, jujur. Kaya mambeng iki event ulang tahun Pancasila neng lapangan Jodoh kuwi. Wah, ya sak lapangan full kae aku wis iki nek ora tak pasrahke sik cedhis kae wis ora. Apa cedhis? Cedhis ki apa letek? Cantik neng. Oh, cantik aku cedhis banget. Oh, nggih. Nek ora dapusi ra dong. Nek ora tak pasrahke cedhis kae wis ora rampung-rampung. Sa ulang tahun Pancasila terserah. Google sa. Siap, Pak. Wah, bareng pentas ya dheke mengeluarkan kalimat-kalimat sing ana sejarah Pancasila. Wah, dientuk amplos mambengi. Iya. Entuk amplos ning ngopahe aja. Lah iya ora. Ora apa-apa aku rela, aku ora apa-apa. Kuwi kan strategi marketingku. Sesuk nek aku wis payu ya wis datang. Sorry, Pak. Loh, kose ora apa-apa. Aku ki ikhlas kok. Aku wis nyentak sinden piye pira wae. Wis saiki di streaming kuwi aku ora wedi kok. Di streaming ora wedi nek ana nek sinden sing tak sebut kuwi anu rumangsa ora. Ya, kowe ngerti wiwit kae, wiwit Widayati, wiwit Cak Dikin kae. Oh iya. Biyen melu ngene iki. Saiki wis dadi wong tak lepas wis. Karir sendiri wit. Oh, kowe dine duit ra, Pak? Heh? Ora dine duit. Ora aku ora njaluk. Ora njaluk. Ora, aku wong derma kok. Wah. Luar biasa hatimu. Nek kowe sesuk nek wis pinter, kowe sesuk wis diarepi wong dhewe, wis wani pentas dhewe, silakan. Kamu lepas dari saya enggak apa-apa. Oh, iya, Mbak aku tak nyiptake meneh, tak gawe meneh. Iki si luwuk iki engko tak gawe meneh. Ya iki luwuk iki anting. Entong. Kentir iki wae. Dadi ora masalah, itu hak sampean. Oh, enggak lah, aku ora bakal lali yo. Iki soal aku kan melu paseno iki panjenengan dapurane iki ne. Mergane memang beliau itu cerdas, aku mbiyen teliti. Mbiyen yo melu ngene iki, melu nonton nganggo anduk barang ngono. Melu dadi penggemar mbiyen. Saiki munggah derajatku dadi sindene. Sesuk ya meneh iso munggah meneh, tenang wae Pak, tak naik pensiunan. Rasa kuatir. Wis tak catet lho. Iki tak catet tenan kowe iki disekseni Kyai Baliharjo semene iki. Aku ngrasa kok aku sesuk iki bakal saya tuwa. Grafik pementasanku saya medun, saya ora payu, diganti karo sing enom-enom, sing apik-apik, sing luwih ditampa masyarakat. Asuk aku nek upama diparingi umur dawa wis tuwa, aku ning kursi wis tuwek kae. Kowe liwat ngono tak lur wisa, ngono ming. Nggih, Pak, bablas iso tak sawat boto ndasmu. Ya paling ora rokok 2 bungkus sesuk takne, Pak. Aja rokok, aku wis dilarang merokok. Oh, wis dilarang merokok ya. Ya apa to permen. Iya. Permen, aku sing tuku permen kowe sing ngemut dadine kabeh iki iso penak dirasake. Iya. Ngono ya, Mas. Ayo minangkani pamundutan. Iki eneng pamundutan saka Ude penyanyi Pak Suratman. Ya. Ude Suratman. Ude Suratman. Kowe dicoba dites karo Kyai Baliharjo saiki. Nek kowe biasane nyanyine apa lali janjine terus tembang kangen Sinom Parijata. Ya jelas ra iso. Iso jajal. Tak tuntun ra apa-apa. Tak tuntun wong kowe picak. Ya tak tuntun ya. Apa picak? Oh, mataku isih normal. Sing ora normal mataku kok sak. Ya. Pelok mon nggih. Iya pelok. Suaramu suara luar ki suara pelok. Iya. Mbokne saka ngendi? Mbokne saka Sulawesi, bapakne saka ngendi, Sa? Carine saka Kuwi Gembel.
kaya wedhus. Ora, aku ndak keloro-loro. Venezuela. Oh iya. Sip, nganggere iso cara Jawa iki tembang Jawa tus iki. Nan, tak undhake bayarmu, yakin. Alhamdulillah. Apa? Abang siji ya, Pak. Nan. Ya. Jos tenan. Bangga aku yakin kowe ora asli Jawa ning bareng nyumbang Jawa kok iso malah ngungkuli wong sing Jawa asli. Nan, senengke. Wong agung ngaksi. Ya. Kalakon Bahan seno mati Kang Bapak ya pokoknya nganti selesai wes aku angkat jempol loro kanggo Elisa ya kepati ama kurang sithik sa pinapsu agamane ya nabi ing siang ratri ya monggo terakhir
luar biasa. Saiki kowe wis pantes nganggo predikat sinden. Aha cengelmu ku mah. Jadine ning mergo nganggo sinom Parijata kuwi. Lah ya kudu nek ming tembang kangen lali janjine podang kuning kuwi ora masuk kesenian Jawa sing klasik. Nek nganggo yo mas gones-gones kuwi ya wis sinden. Lah kowe mau apa muni apa mau gones-gones mau? Urung. Ki sinom ki tak resmekke kowe dadi sinden. Yes, ya berarti aku trainingnya wis rampung. Bayarannya mundak. Ya toh, Pak? Iki ra orang rembug bayaran to. Jarene nek ning wis predikatmu tak unggahke dadi sinden tenan. Ora nganggo bayarane mundak, bayaran yo aja. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa dene. Kudu diterimake. Iya, lah bengi iki soalé Pak Lurah nalika rawuh ning nggon aku pokoke mengke Elisa dijak. Lah ya wis iki keuntunganmu ning kono kuwi mula ya bayarmu luwih gedhe tinimbang sinden-sinden. Oh iya. Tenane, Pak? Oh ya bagus lumayan sanggo nabung. Aku soalnya nek mangan ki yo melu tratak ngene iki lho, Pak. Nek mangan melu apa? Melu tratak ngene iki sesuk-esuk mangan ya toh. Terus turu nganti sore. Engko lek mangan yo ning kene meneh ning panggung. Engko sesuk-esuk mangan meneh. Ya wis ngono kuwi. Oh, berarti ngirit banget. Ngirit, mancake po. Ya, mulane kok awake kok bicing kaya ngono. Ya ora apa-apa. Nah, saiki genti sing ngaturke sing gayeng. Ya, mau wis dibuktekke. Kok ae akeh banget sing padha ora percaya apa sih Alisa itu bisa Pak, bisa nyinden cara Jawa Tulen. Oh, bisa. Nah, iki tak buktekke lumantar streaming iki kowe iso sinom Parijata. Sesuk ajar uler kambang, ajar kutut manggung, wis. Nek kowe melu dalang liyane wis beres, ora usah dadak nyanyi lagu sing werna-werna, nyinden sinom Parijata, uler kambang, kutut manggung, bayare wis jos. Oh, oke. Kowe lilo tenan nek aku melu dalang liyane, Pak. Hah? Kowe lilo tenan nek aku melu dalang liyane. Lah nek aku pas prei ra apa-apa. Oh iya. Ya cerdas iki dalang siji. Ha cerdas padake ora. Iya. Niki kata sik menanti-nanti sinden-sinden yang luar biasa. Ono sing fansnya Mbak Ika, fansnya Mbak Tatin. Ya. Kabeh do request. Nanti diaturake. Ya, sing baku kowe sik satu lagu lagi. Ya. Oke. Heeh. Diaturake apa? Nganggo bawa sing kepenak. Kok terus tibake terserah apa lali janjine apa tembang kangen. Ya. Wow, sesi deman wonten pamundutan napa? Ana. Nggih, niku mawon. Mau bengi apa, Mak? Saiki? Ini barusan ada. Oh ya. Sesi deman. Ya, sesi deman Slindro. Ya. Monggo. Wiwitane anderek sang peki Eno pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayungyan. Jos lho, Sa. Kowe nembang sinom Parijata iki mau luar biasa. Pecah rekor lagi. Berapa ini yang nonton? Nek Dalang Sena digabung karo PBKS Live wis pecah 11.000 pemirsa seluruh dunia. Luar biasa, berarti bolongnya. Mau piro bolongnya? Iki 9.000 ngene dhewe. 9.000. 9.000 luwih Dalang Sena PBKS Live piro aku ora ngerti ning digabung sekitar 11.000. Luar biasa, Gunung Kidul dadi saksi ki Baliharjo. Sing nonton kabeh ramung sak Jawa ning sak Indonesia. Saka Aceh ana, Sumatera, Pulau Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Irian, Papua, tekane Nusa Tenggara, Austria, Wina, Italia, kabeh sak donya. Luar biasa. Wis pokoke marem. Ya. Marem.
Apa tekan apa mang? Modar ora. Mula nek pas nembang ki ora ngoceh. Selendang kuning kang saking wukir Neno swara kurang pramana ning wasis Angung marang bendara Angung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus mangga terus tresno sesideman becik monggo luweh becik batin ono timbang kepisahan Nena liwat kincanging alisku Nena urip ana kutha gedhe kowe tukange ae ayo awas blak tak yo
Ayo. Yuk. Error boy. Terima kasih Mbak Elisa or karo Salaso. Ya wajib dienggo contoh ya Mak. Lah iya. Ing atase panjenengane kuwi iki ora asli Jawa. Ya. Ning tresna karo budaya Jawa. Kok amake dhewe sing asli Jawa, seger ngombe banyu tanah Jawa, wareg mangan pari sing tuku ning tanah Jawa kok lali karo Jawane. Ya. Mula Karang Taruna kene padha budidaya supaya piyai nom-noman ki padha eling karo Jawane nok. Ya. Kuwi apik ya Mak. Iya, ndak ditinggalke, ndak ora prayoga. Pancen ya bener kaya ngono. Ayo dibacutke. Duo gendut. Ya. Duo gendut sapa? Tatin karo Ayu sekalian loro sisan. Oh ya. Ayo sinden-sinden berbobot iki nok. Ya. Sinden berbobot, bobote kliwat saka menungsa lumrah. Iya. Wis ora apa-apa wis. Didi banget iki ya. Nah, iki nek si Tatin gelem nggawa kacamata kaya kembar kok. Iya. Cangkeme jembar. Heeh. Cangkeme sapa? Iya, ayo medho. Nah. Edan. Iya. Pak Gatot ngapa? Mbak Tatin karo Mbak Ayu ya bobote wis meh padha. Ayo wis nganu kok ya apa jenenge iki kepama uripe dadi wis ora kepiye. Ya wis ora apa-apa. Ayo arep nembang apa Mbak Tatin karo Mbak Ayu? Ya sarembuk sing kompak. Amundutan ana pirang-pirang podang kuning wis diaturake. Nggih. Engko perkara Banyuwangi dipasrahke sik iki. Sapa? Anting iki. Yo. Siap. Nggih. Banyu sing asli. Piye? Lali janjine nggih, Pak. Lali janjine ya kena. Ya. Niku napa? Oh, iki gending Banyuwangi manut. Oh ya. Sik, tak golekane sing kowe pas. Ya. Podang kuning wis. Iki ana lempitan meneh iki. Wah, jan nyenengke tenan, Biu. Yuk, petutuk. Heeh. Ora dikeke kene. Apane? Duwite. Loh. Lah iki kuasaku e. Iya. Le nyuwun liwat kene kok keke kowe. Kowe butuhe nyambut gawe sing apik. Nggih, bagi-bagi dong, Pak. Bagi-bagi nek wong songo ki engko nek kowe tak keki kae liyane do. Kula, Pak, mending ngono. Ha tekor. Iya. Nggih pun, Mang Pek mawon men tambah sugih. Ya rada iri bocah ya wis ora apa-apa. Ya. Pun sidane napa? Apa terserah. Lali janjine. Ya, dibawani wong loro. Ya. Nggih. Kowe sik Pak, aku sik yuk. Sik tua sik. Sing tua dalange. Malah genti akon. Iya. Ya. Sing rumangsa tuwa dhisik. Nanging jenengan tua mboten? Lho, aku ki dalange.
Dalang ki akon malah. Iki ngandake tua kok ora ngandake dalang. Iki wit nganu kok sinden kok udu dalang kok. Tua nggih Bu Pras. Nggih ta, Bu? Ya. Lan santrap Ro Prastiwi. Ya. Ya. Dina minggu kang tak anti ya terus anane pijer semaya ganti tatin pintar kelek alasan tatin meneh tatin meneh. Kok aku terus? Sing tuwa kok. Ya tuwa iki sithik wae ra kakek. Ora sing tuwa iki dibladhek men gak modar. Sing enom dimimi. Oh ngono. Heeh ngono. Ngono nek aku mati. Ah piye? Jenengan kok tak susul. Lho, kok kualik piye? Lah yang kok ya aku nyusul jenengan lho kejak. Wis ora usah, ora usah. Lah apa ora gelem? Wis. Lah? Aku tak menyang dhewe wis. Satu susul kowe mangkat dhewe. Kowe karo aku ki dunyane beda. Kok beda? Lah aku cetha ning swarga kowe ning neraka kok. Masa sih ya ora dalang iki rada saru dadine nang neraka. Nah nek ora saru ya ora seneng delok wayang kok. Iya. Ya ora saru ning jijiki. Sing jijiki kowe kuwi. Nek ra jijik ya ora ana aku. Kowe iki senengane ora. Ayo ora. Ora. Ngono dhewe kok ya. Aku gak ngomong karo dalange saru terus e. Ayo gak omong karo aku kok melu ki lho. Lah aku nek duwite arep nek omongan gah saru terus kok. Ayo jenenge kuwi ora konsekuen nek duwite arep kok omongane emoh. Ya nek omongan aja sing menjurus to. Aku ora tau menjurus kok. Walah tambah meneh iki apa jan. Ora seneng aku nek kaya ngedian wis. Pepele nggih. Ayo aja meri, ayo penake ngene iki. Apa-apa ngono PN. Ayo yuk. Rumah saku kok kaya ora trima lho. Penake dadi dalang ki ngene iki. Iya. Ki engko tak lumpukke dienggo kas kanca-kanca. Lah sindene pundi? Oh, sindene ya melu kas kanca-kanca. Kowe nek butuh seragam, butuh apa-apa mung kari njaluk kas. Ya ora wingi tuku dhewe. Ayo kok tenanangan tuku dhewe wong ana kas kok. Lah dalange ra enehi kok. Wah, wis ngeyel. Lah piye? Ya sesuk tak kei nek ming seragame. Iya. Kayak apa? Aku ki kurang piye karo sinden-sinden ki. Gelungan kok nukokke. Bros kok nukokke. Dipasangke ora gelem ayo wis. Ya nek pasang bros ya. Lah milih. Kasus kok. Nganti gembos, ayo. Ya. Aku wis ora
lali janjine Tandane awes mati matur suwun. Nyanda iki kekno anu sik nganu kas kae. Ya. Ndak selak dijaluk Brahma corah kuwi. Ya kuwi ora urung ming nek ora gek dikekke ming Kula pundi, Pak? ngono. Ya wis, Matur sembah nuwun, lenggah sing kepenak, ya. nyinden sing apik. Ya. Ayo Ting, anting kowe tak gaweke sing terakhir. Ya. Duet. Hah? Duet. Duet terus apa? Sinten ngoten? Ora dhewe wae, kok duet ora. Kowe lagi carane pegawe lagi training kok. Ngadeg, Pak. Ngadeg rono. Ya. Mboten digameli. Rasah engko gamel kok rame wae to cah iki ora. Nah, jarikane wae ora bener. Awit kok mlakune kaya gentho terminal iki. Iya, ya wis ben ra apa-apa. Glelengi ra jamak-jamak ya. Selamat bengen, Pak Di. Apa? Selamat bengen. Selamat bengen ki apa? Sugeng dalu. Ya aja digunakake nang kene basa Banyuwangi kok selamat bengen, selamat bengen. Iki piye Banyuwangi tus. Ayo coba nek anu apa jenenge ngaturaken sugeng dalu kagem para rawuh, sugeng pepanggihan ngono ki nek cara Banyuwangi piye? Selamat bengen dulur-dulur isun kabeh sadurunge napa kenalno aran isun Anting Lambangsih teko kutha Banyuwangi. Apik tenan iki. Nggih, ngoten niku. Berarti kono iki nek aku ingsun. Nggih. Oh, kaya ratu ya. Nggih. Lah pripun to, Pak? Nek kowe kaya kowe kok diceluk ingsun ki njur ratu iblis. Heeh. Ya. Sing kendel Mbak Anting. Ya. Kowe tak tuturi ya bola-bali. Ora mung modal suara apik tok. Suara apik nek mentale ora jos ya ora apik. Mental dan suara itu harus menjadi satu. Ya. Arang-arang kowe didepke penonton semene akeh iki mula kowe ben terkenal. Ya, ngono ya. Mbokmu. Dredeg aku, Pak Di. Hah? Dredeg. Ndrewedeg ya apa? Ya. Ndredeg ngono wae rasa nganggo ndrewedeg ngono.
Iya. Nek ten mriki umpamane enak nggih, enak banget. Nek Heeh. ten mriko kan enake pol ngoten niku lho Pak De. Oh, ya berarti nggonamu kono mesti akeh kerep geger. Kok kerep geger? Manten anyar ngono anggere bengi enake pol. Ayo tanggane do mara kabeh. Iya. Ya ora mungkin. Lah iya ya. Ning ya pancen ya ciri khase kok ya Mbak Anting ya. Nggih. Enake jare nek kono apa jenenge? Grambiangan ngono ya grambiangan nganggo y ngono Ya ya. nggih ngoten niku lho Pak De. Upamane kalimat apa sing nganggo y? Kathah. Upamane apa? Hanya apa lho Pak De iki? Aku ki takon. Engko wae lho Pak De. Kok engko wae piye to? Tak nyanyi sik. Aku ki sing pernah nang kene ki aku. Kok kowe kok ngenyang terus ki? Ya nggih niku wau nggih. Pamane kaya Apa? banget ngono ki bianget. Bianget. Nggih. Oh, berarti kata biangane iki saka kono. Dek radong biangane iki ya. Wong ora ngerti radong. Iya. Nggih. Ya ora apa-apa. Ya. Anu, apa jenenge bawa apa jenenge iki? Banyu angen. Banyu mangen terus tibake gerajakan, aja sambel kemangi, sing gayeng wae gerajakan. Ya. Suaramu kaya ngapa? Ya. Ya, Ting. Mamiat mayo Cangkem kok kaya suling. Piye iso? Banget. Kaya bolongane iki ditutup-tutup. Apik no, iya. Wah masuk kowe, masuk wis. Tak tumbaske seragam besok. Ya. Sedaya. Sedaya. Seragame ibu-ibu ki duwene apa wae kowe tuku kabeh besok. Asia, Pak De. Apa? Siap. Nggih, nggih ngoten niku lho basa gaul niku Pak De. Krungu saka kene asu Pak De ngono. Siap kok as. Yo. Suarane Ya. genting belam biangan. Ya, sip. Sesukne ora ndelok Pakde ya. Sinten? Waduh. Cakep. Jos. Nek nyeluk ngono kuwi tak tambahi kowe rasa kuwatir. Ora ming apa kebaya, jarik. Tumbas. Kalih sanggul. Ayo wis Bros. komplit. Oh beres wis. Rasa kuwatir. Kalih bayar kos Pak De. Aku bapakmu kok. Kok njur apa-apa kok njur kon bayari kabeh. Sik, kowe kurang sopan. Ngene lho. Iki mic ngene. Nyera, kowe kok mesti ngene lho. Kaya kelekmu ya apik-apik oh. Sirkulasi udara Pak De. Ten mriki ae Pak. Sik, sirkulasi udara iki sing metu ya ming kene. Kene iki metu apane? Oh, aneh-aneh ora. Lah nek ngeten niku to Pak De, ngeten kan keringetan. Heeh. Mungkin malah kosel ngeten iki nek nyanyi malah mboten sopan nggih. Ora ya, kowe ngene iki ora sopan. Nek nyekel iki nek cara Jawa ngene iki, ngene iki. Ngene iki ora sopan. Kaya apik-apik oh. Dikulinake. Nggih. Wah, anggere mengo meneh ditenono kowe. Wah, anggere mengo meneh tak buntut ya.
Ayo. Mboten. Niki lho disekseni penonton kula pun ngeten ket wau. Ayo padake ora. Kuwi nek ngene iki nek nganti klebon tangan, cek ngene iki dingenekne muni. Ki takono piyai semene. Ki tau ngene iki non sing dolanan nganggo ngene nek kemringet kae. Ngono kuwi. Ayo. Yanyu Kuwi kok dadak tok gocek iki Lah ngopo? mboten saged Pak De kula pun terbiasa ngeten iki lho. Ayo aja digo, sesuk dirut. Sesuk gawa setut kae dadi maning iso ngene iki. Wong kok dadak digoceki mengo dhewe. Heeh. Nggih. Wah, jan wis. Aja dikulinake mengo dhewe. Iya. Ayo wis mulai wis. Lar. Iya lho iya aku Kang. Tangane ora digoceki ngono kuwi. Kabele ting slawir. Yo. Pak iku dhewe sing mengo lho Pak De niki. Hah? Harus ada yang mengo niki. Ya patoya aja kelek. Sikil Pak De. Wis. Iya. Lor kidul alas angker. Wah, sek suarane janis luar biasa no. Iya, iki calon apik iki. Paton ora ngeyel wae. Om, nggih Om, ngono. Nggih Om. Sip, ora Pakde. Jenenge ora ngenomke dalange ning nuwekke dalange. Lah jenengan ajenge diceluk Om apa Pakde nggih tetep ketok tuwa lho. Kajian. Iya, mbok ya wis ngrumangsani. Sirku ki nek enek cah cilik tak kon nyeluk aku Om, ngono lho men ketok rada enom. Iya. Iya. Ayo. Pakde nyawang mriko mawon. Aku ngematke kelekmu kok. Oh iya. Kanggere mengo bandem saka kene. Cengengesan ya. Yo. Kang. Hop. Kene ora mengo kok jarike dicincingke iki piye? Kuwi rumangsaku kok kowe iki rumangsaku sumuk ngono apa piye? Ya. Lah mungkin nek ngeten kok kebelet tipis. Ora apa-apa kok ya. Kuwi lho jarikan ya wis ora bener blas. Lah pun timpuh niku lho Pakde, lah nek sinden dodoke malah kula rapi jarikane. Om. Nah, Pokda Pakde, Pokda Pakde. Ya. Ki wis ra iso Pakde wis ra urusan. Ngeyel suwe-suwe. Wis ra iso Pakde, wis ra urusan pokoke. Ya. Kang kaliwat liwat Belang belambiangan aja megar. Ya.
Ayo, Cak. Ya aduh, gayamu kok kaya ayo Cak ngono. Ngerti apa jenenge sing kendang sapa? Cak Marlik. Sapa? Cak Marlik. Cak kok nek ngarang jeneng kok sak wong luru ngapal karo kanca-kanca kaya munekke Cak Marlik ora. Marlik ora. Kae iki Cak Maling, kudu Marlik. Ayo. Ojo takon seneng sangka Tanah endah. Kok sik kowe ngene barang iki ngomong apa? Tanahe endah Gunung Kidul, Pak De. Oh iya sih, luar biasa. Gumayaring Ya. Gumayaring. Wah, kaya suling tenan ya. Luli ngono. Taman Sarino Suwan Toro. Wah, jan welek kaya nak nyok saking seneng-senengku tak goleke kapretan. Ana iki lho nyok tak. Waduh, alhamdulillah jenenge wong sabar Iki yo ngene iki. nggo tuku seragam cacahe 7. As. Piye kowe masih kowe muni piye? Kowe muni piye? Aku ora krungu ning piagaku krungu. Kowe mau muni Pripun, piye? Pak De? Kowe mau muni piye? Sa. Jenenge nek aku jenenge wong sadar ngono. Senes mboten kula difitnah niki. Kene bali dititip. Mboten. Lho, Mbak Tatin nitip. lho aja dititip. Aja dititipke Tatin. Tatin ki sinden ana simpan pinjam yang pinjam wae. Ora tau simpan e. Iya. Ya, wi dicelengi. Pokoke anggere suaramu apik karo om ora Pakde. Nggih, Om. Mesti tak paringi terus, Jus. Sesuk bengi nek nderek kowe nek suaramu apik paringi meneh. Diundang Om 100. Nyanyi Rasa 100. percaya kuwi cangkem dolop kok tak percaya. Om 100 kena tekor aku. Iya. Atene piye kabeh do Om. Iya. Ayo, dingeberke Mbak Anting, monggo. Yo, gerajakan Mas, yuk. Wah, nyamleng. Hoi. Sembiura
Mau menggeh aku. Aku iki jek enom iki mau apa kowe nganggo bengok apa iki mau? Ayo Banyuwangiran rek. Oh, ya radong kok. Mosok yo ayo Banyuwangiran. Aku cah wedok ya nembung rek barang arep ngopo. Sik. Ya. Mlotrok ta. Sone nek jarikane ning tagene sing kenceng. Ayo mutar ora kowe. Wong golek dit ki angel padak kowe. Iya. Nggih karek nyeluk om kan entuk duit, Pak De. Hah? Gari ngundang om kan entuk duit. Kuwi sing duwe gawe peraturan sapa? Lah jenengan mau lho, Pak Om. Aku mergo lehmu bawa apik banget mau terus tak nehi 200. Kuwi nggo tuku seragam 7 werna. Berarti nek ben dinten kula ngamen ten ngajenge griyane jenengan kula diparingi arta. Lupute tak kei duit kowe dikletak kirekku. Kirekku gede banget e. Kowe kira belambangan. Modar. Ayo. Ayo teruskan mboten? Heeh. Nggih. Lungguh. Gerajakan Banyuwangi Raino Piangi sing tau sepi lanang wadon hanetani susah ati longgoh nong pas pasiran semyur-semyuran keretoan manuk-manuk seliwan lan lodon ukir-ukiran Gandeng tangan pinggiran pikir pesisir gerajakan bisik-bisik semayanan pagri Pundake ning, pundake yo. urip biaran Iya. Sir-siran adik gandengan gedung asli Pundake meneh. Banyuwangian Sir-siran adik gandengan gedung asli Terakhir, ayo pundake. Pak De. Kesel. Ayo kesel piye wong jo nyambut gawe kok. Lho kowe urung takon bali kok wis bali ki ngopo? Lah pripun meneh ki selang melorot lho Pak De. Apane? Nikine. Jarike. Nggih. Tak unjuke apa piye? Mboten usah. Iya. Ayo Mbak Bali nang gone wah jan iki. Matur nuwun Bapak Bibit Ibu. luar biasa iki nggih. Oh. Matur nuwun nggih. Ayo. Ayo sinden urung siap iki tak jak mau. Kowe mau kok nyinden kok nganggo sepatu ket barang iki karepmu piye? Hah? Tumbas sesuk ya. Tumbas Sepatu napa? jinjit. Kula mboten saged. Kuwi ora iso jinjit piye to? Mboten saged. Nganggo sepatu jinjit sing mburi Lah ngene. nggih sing mburine dawane kok getar niku to. Kuwi jodone nek kebayak ngono kuwi cetok-cetok ketok ayu. Kula bakiyak biasane Pak De. Teklek. Nggih. Walah Gusti. Cah apik-apik suarane apik kok ming bakiyak. Bakiyak iya apa? Bakiyak ki teklek. Oh, iya. Nang kene wis kudu mulai ditandani nok iki nok iya. Wis kudu iki bocah iki iso nek dislap sedila. Padake mobil. Nek carane mobil iki dislap. Iya. Iki ku anggere wis duwe duit kowe terus
perawatan ya rai sing luwuk kuwi dadi kinclong. heeh Nganggere nganggo hidup pasangane wis bener, wis bengesane wis bener, ya gelungane ya ora jentit cilik ngono kuwi. ya Gelungan sing wangun, ya kebayake ya wis wangun, wah wis payu didol iki. ya anggere muni ngadeg Nembang wis nggegerke wong. ya pancen ya kudu bocah-bocah ngene iki sing diopeni ya mak Iya. Kayak aku ora perkara tingkah lakune kok arep oleh mlaku gendara bundadapan ra karo-karon kae. Anggere pentas kelem diatur, gelem nyuwara apik wis. ya Wis ajake jebol tenan mburi ketara disol-sosolke. ya Matur suwun. ya iki mau diaturake sing pungkasan ya mak Iya. Ayo diteruske dhisik critane. Mengko ndak mandeg dalan no. ya Iki panitia sing nyuwun lakon wis anggeni lair mbok menawa kanggo nglairke Karang Taruna, Karang Kataruna Baliarjo sing padha berbudaya Jawa. ya ayo diaturake mak ya ngger Tansah marmaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu